Shalom Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih. Sugeng pinanggihan kalian kula Ari Kristianto saking Klasis Semarang Barat. Ingkang wonten ing dinten menika badhe macaaken renungan padintenan Sabda Winedhar Kemis 29 Mei 2020 ingkang irah-irahanipun Gusti Yesus mengku jagat rat. Kanthi ayat nats saking Efesus bab 1 ayat 21 ingkang mekaten. Karo dene samubarang kabeh wus tinata ing sak ngisore sampeyane Sang Kristus lan panjenengane wus kaparingake marang pasamuan minangka sesirahing samubarang kang ana. Makaten waosanipun kitab suci ingkang rahayu tiyang ingkang mirengaken ugi ngestakaken wonten ing gesang padintenan. Haleluya. Amin. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, wonten ing dinten menika nggih menika pahargyan pengetan sumengkanipun Sang Kristus dhateng swarga. Bab cariyos mikratipun Gusti Yesus sampun cetha. Nggih menika ing satunggaling wekdal Gusti Yesus sesarengan para sakabatipun dumugi sak celakipun dusun Betania. Ing ngriku Gusti mulung ngangkat astanipun berkahi lajeng sumengka manginggil dhateng swarga. Para sakabatipun sami cingak, gumun, lan domblong. Nanging malaikat enggal ngengetaken, "He wong-wong Galilea, ya gene kowe padha tumenga marang langit. Gusti Yesus kang sumengka marang ing swarga nilar kowe kabeh iki rawuh maneh." Salajengipun para sakabat bingah wangsul dhateng Yerusalem. Para sedherek ingkang kinasih, saderengipun lelampahan ing ngriku, Gusti sampun nate ngendika. Saderengipun anggenipun tindak mrika, nyawisaken papan kangge kita lan badhe rawuh malih. Methuk kagunganipun dipun papanaken ing kamulyan langgeng sesarengan panjenenganipun. Dedasar pangandel ing pangandika wau, Rasul Paulus yakin bilih Sang Kristus ngasta panguwasa tumrap sedaya tiyang ingkang mubah mosik ing jagat menika. Samodayanipun karegem wonten ing asta panguwasanipun Gusti. Caranipun Gusti mengku jagat rat kanthi anggenipun jumeneng sesirahing sedayanipun ing jagat kriki. Adegipun Sang Kristus minangka sesirahing pasamuan boten namung winates dados sesirahipun para tiyang pitados lan gereja. Ananging ugi sesirahipun samukawis ingkang wonten ing jagat ngriki. Tegesipun lumantar pasamuanipun Gusti, samukawis ing jagat menika kareh lan kapranata dening Sang Kristus. Para sedherek ingkang kinasih, Sang Kristus karenan ngagem pasamuanipun lan paring daya supados saged gadah daya kangge mempengaruhi jagat menika. Lah ing adeging pasamuanipun Gusti ingkang mekaten wau, mila kita para kagunganipun Gusti nampi timbalan kangge kiyeng makarya murih mawujudipun ayem tentrem ing jagat. Mila leres yen Gusti dawuh dhateng para sakabatipun supados tetep wonten ing Yerusalem. Nggih menika kangge nengga rawuhipun Roh Suci ingkang nyarengi lan jangkepi para sakabat kangge kuwagang makarya ngabaraken Injiling katentreman lan karahayon.
Gusti tansah berkahi. Amin.